Anak sopo? Orang anak-anak sopo. Aku tuh tinggal di sini. Nokalongan di Jogoan. Pripun? Nokalongan di Jogoan. Loh bukan, ini kan jalan searah ke bawah. Jadi kita kan mengikuti aturan aja. Kalau arah ke sana kan lewatnya sana. Kenapa kok dengan malah mempermasalahkan ini wilayah siapa? Bukan wilayah siapa-siapa, kita kan sama-sama rakyat Indonesia. Kowe anake sopo? Kau aku marah. Kowe anake sopo? Jagoan ning kalongan. Wes kowe aku marah. Kowe anake sopo? Wes jadi jagoan. Kowe anake sopo? Kowe anake sopo? Aku ketua PP. Aku iki lawyer. Kowe anake sopo? Wes jadi jagoan. Wes kowe aku marah. Kowe anake sopo? Anake sopo kowe? Aku ketua PP. Kowe anake sopo? Aku iki lawyer. Kowe anake sopo? Kowe anake sopo? Wes kowe aku marah. Kowe anake sopo? Jagoan ning kalongan. Kowe anake sopo? Aku ketua PP. Aku iki lawyer. Kowe anake sopo? Wes jadi jagoan. Wes kowe aku marah. Kowe anake sopo? Jagoan ning kalongan. Aku ketua PP. Kowe anake sopo? Aku iki lawyer. Kowe anake sopo? Kowe anake sopo? Wes kowe aku marah. Kowe anake sopo? Jagoan ning kalongan. Kowe anake sopo? Aku ketua PP. Aku iki lawyer. Kowe anake sopo? Wes jadi jagoan. Wes kowe aku marah. Kowe anake sopo? Anake sopo kowe?